Tan wurung tumekeng lenga kunangan tumenggung Dirgapati kabeh sarwa. Ora nggih maju rene. Wah. Gumunku munyuk pirang-pirang ndase beda-beda. Iya. Duwe jeneng dhewe-dhewe. Duwe. Yen kethek rai ula kaya kowe jenenge mau Kapi Sarpa. Yen kethek rai celeng Kapi Praha. Weh, dian. Kethek rai kirik Kapi Sono. Nek kethek ra duwe rai raimu dhewe. Wah, tak kira nek rai gedhek ora. Kethek ora duwe isin kuwi. Para maju rene. Lah dalah munyuk sak kepel jarak perkara karo aku. Mati kowe. Weh, dian. Wus. Iya, iya, mereo kowe. Oh, wah. Candak nyuk derajat apa munyuk kaya ngene. Ho ha ho ho Wah, munyuk apa meneh iki? Wah. Rai celeng. Wah. Wah. Golek sing rai sinden ana apa ora ya? Iya. Wet lho, wet. Candak kowe. Wet. Wet. Joyanira sing dadi aranku. Oh, lah Jaya kowe. Kethek sak ukuran botol Yakut ngono mlete. Wah, ngidoni barang yo. Wah. Wah. Mentelok mripate. Wah.
Tata Kadesa Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Adikudi Yayi Umba Kakang Aswani Kumba nyadong dawuh marake sawangen kae para prajurit panglebur gongsa padha kalah mungsuh munyuk-munyuke Rama Wijaya. Dikaya ngapa lan kepiye wae kondange dina iki sing maju awake dhewe. Senopati kembar so panglebur gongsa. Ayo munyuk-munyuke disingkirke, singkirke. Yono munyuk ndas kirik barang lah tak rica-rica tak duel ben dituku badi wae pas ngantem kok wah ayo maju rene yuk munyuk barat iki Jayani lu sing maju kena kowe ngalahke Purwadya Balawan loro liyane ning nadyan aku mung sak kepel ora wurung ngantem ndasmu mudhar. Oi!